para pamong, para perangkat ing desa Waruk Kalong sedaya kemawon penjenengan Bapak Kepala Desa, kasun-kasun sedaya, Ketua BPD, Bapak RT, Bapak RW, sedaya masyarakat Grogolan lan Desa Waruk Kalong sedaya pinaringan kesehatan, pinarian kesarasan, panjang ing umur, akeh rezeki sing barokah, besok kena kanggo sangung ibadah, munggah ana ing Mekah. Allahumma pinaringana putra putri kang soleh lan solekah, manut minturut marang kodangane wong tuwa. Ngono. Mula tenan, Nduk, tenan bengi iki jantik sembadani tenan karo panjenengane Bapak Kasun, panjenengane Mas Bambang lawan Mas Wawan. Mula awake dhewe ana rakat nalumpen ngaturake kang kepareng rawuh ya kuwi sangka ing kepolisian, sangka ing Kapolsek Wadungan, ayo sangka Uramil Wadungan, ayo para perangkat-perangkat sedaya kang kepareng rawuh wonten ing dalu menika kula boten saged mbok baka setunggal ananeno namung matur suwun, matur suwun. Mugi-mugi dalu menika tirakatan wonten ing dusun Grogolan. Wong tirakatan niku ganjarane gedhe, wong gelem tirakatan niku barokah akeh. Kok sapa pendak taun sepisan desane gelem tirakatan sesuk melek nganti teka ngarepake subuh, ganjarane saya gedhe entuk pengestune sing gawe urip. Allahumma. Mula niki sing nanggap mengke sampean lho Bu, Pak, niki duwe rewangi urunan. Mengke nek pun sah nek dereng tancep kalong pada esuk pun sah wangsul. Kula mengke niki sing nanggap sampean. Kula mengke kok jam 12 jam 1 kula engko tengguri penonton karek 20 kula barke tak sangone 20.000 wis gak sah terusne sesuk sing nanggape do mule kok ngoten niku. Teko pada esuk kula mboten napa-napa. Kalih tirakat nyuwun wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa, muga-muga ana ing kususe dusun Grogolan mboten wonten bencana menapa-menapa. Mugi-mugi wargane, pamonge, masyarakate, RT RW-ne, ketua BPD sedaya pinaringan kesehatan. Allahumma. Sedaya masyarakat ing Desa Waruk Kalong khususipun Bapak Kepala Desa. Sore mau Bapak Kepala Desa wis matur sok taun 2017 aja kono-kono. Sing tek goleki kaya ngapa, duwe kepala desa bagus tur ganteng wicaksana. Dasare Bapak Kepala Desa Waruk Kalong kuwi was biyayine jan blaster. Sapa Pak? Bapak Jumadi SH. Kuwi tenan, upama dewan sak Kabupaten Ngawi ya kenal. Upama njaluk bantuan apa-apa anggere lumantar pendene Bapak Kepala Desa was tenan mesti kelakon. Ayo, beda nek karo kowe duwe kepala desa tingak-tingu. Nggon aku ki eneng, Nduk. Arep jago lurah niki ketoke apik, tertib, tenan. Eneng arisan apa-apa no duit 100 200 gak tau mengko mbasa didekne karo masyarakat dadi lurah setahun mlebu hukuman lho kuwi tenan ngono kula sing goleki kaya apa jebul kae sing tak anti-anti wos dasar bengi iki karo panjenengane para panitia, para warga agung Grogolan disembadani, Nduk, disembadani tenan.
ora gemen-gemen waranggana bengi iki sing kepareng rawuh ana 5 Sira Lupatma